Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa bihi nasta'inu wa ta'awwalu wa asma'na alaihi wa nasra salaha wa ta'awwalu wa ta'awwalu wa ta'arifin wa sallallahu wa barakallahu wa sallallahu alaihi wa sallam. فَإِذَا جَدَّ صَاحِبُهُ فِي سُلُوكِهِ وَتَبَعَ إِرْشَادِ شَيْخِهِ وَأَمَّا فِي ذِكْرِ رَبِّهِ مُحَيَّدٌ مِنْ قَلْبِهِ بِذِكْرِ فَإِذَا جَدَّ مَكَانَ لِكَانَ أَنَا سَوْفَ جَدَّ وَمُكَانَ تَمَنْ إِنْ دَلَمْ صَاحِبُهَا يَكُونُ سِنْعَلْ wong sing padha ngambah dalan ya sahibu niku maksude wong sing mujahadah wong sing riyadhah fi sulukihi ing dalem dalan sing diambah tariqah itu bahasa Arab tariq kuwi maknane dalan dalan sing maring Allah ya. Kecuali nang Quran yang berdiwab yang ditinggal rasa kecuali wong sing lagi makmum masbuk la kowe Fatihah ora kuwaca susu ruku ece dadi cara ilmu syariat ke ketika orang menghendaki jalan yang jejak lurus sing tengge pun sepat wau siji ing dalam suluke ngambai jalan iku irsyadi syekhihi wa taba'aman. Sebab apa? Sebab sing dimaksud wong mau jujur ing dalam ngambai siratal mustaqim makna sirat niku wau pawotan dalan saking oleh pawotan ora kaya jembatan berhenti udung hati-hati bukan kepleset. Kue maksudnya wong sing mau butuh ana petunjuk, yaitu siapa syekh, guru sing nuduna dalan men bisa jejeg. Genae kaya niku. Dadi cara makna hakikat kue sing ngambar roe. Dudu jasate nek jasate niku wau dalan sing diambah nurut perintah ibadah. Kita balik ini bolak-balik ngomong ngambah dalan maring Allah bentuknya loro apa baik amalia amalan fisik jasad nomor loro lah zohiron wa batinan lah sing ngatur posisine ilmu ning jasad disebut teorine ilmu syariat. Primen men sembahyang bener, kowe ngajine ilmu syariat. Ngerti tentang rukun kowe wajib. Ya, sing sunah mbang endi, sing wajib mbang endi. Niku arane rukun apa sing kudu dilakoni, rukun kowe pegawean sing nalika bersamaan pekerjaan. Jadi rukun itu satu pekerjaan yang dikerjakan, tapi yang syarat sesuatu hal yang sebelum dikerjakan. Syaratnya wong sembahyang apa baik. Lah ini perbuatan sing menjadi syarat guru melakoni sembahyang ini syarat. Tapi yang rukun perkara sing oleh ngelakoni nikula sajrone amalia. Kaya contoh rukun yang sembahyang nomor siji niat. Niat pegawai niat dibarengi karos takbiratul ihram. Lah waktu takbiratul ihram kuwi jerone krentek
Kerendek gewong sembahyang, niat ingsun sembahyang, subuh rong rekaat makmum kerana Allah. Kowe kerendek nang jerone ngati. Waktu mangsane oleh niat dibarengi karo wacane takbiratul ihram. Takbiratul ihram kowe ucapane Allahu Akbar. Begitu selebar selesai bar, kowe wis lillah. Ayo kowe mulai takbir ak Allah, kowe mulai kerentek ak lagi jerone dibarengna. Gue anggar ngaji kaya ini disinggung soalnya kaya wong sing ora paham. Ayo gue dadi gue niat rukun. Lah pegangin rukun gue mau wujude niat. Lah yen Allahu Akbar takbiratul ihram gue termasuk rukun. Dadi yen ana wong sembahyang cocok-cocok orang maca Allahu Akbar ora sah, sebab bersamaan niate karo takbir biratul ihram. Kalimat takbir waktu oleh ngangkat nuduhaken wujude mulai niat, dimulai mulai niate a jerone mulai kerentek. Lah niki lagi nyontone contone pegawean rukun sing dilakoni nang sembahyang. Lah sing dilakoni wujud penggawane wujude fisik kowe ngucap takbiratul ihrame. Yen niat moni usoli niku sunnah monggo Imam Syafi'i. Sing rukun niate yen usoli fardhu subuh kowe nggo bantu. Sebab yen kita wong umum ujug-ujug rentek angel. Mulane anak usoli. Ya, wis kok wis maca usoli bae kadang-kadang bolak-balik usoli. Ke wong ngelmu. Begitu balik mana usoli. Sebab jerone jaba usoli jerone golek tidu. Kaya kowe. Aja terusna wae wong jerone mosak masjid diterusna sedapok. Niki blibis. Niku contoh sing dilakoni setiap hari. Lah yen kemien orang ngaji sapi nah jangel maning ki. Ujuke kurti roti roto. Apa rakaat subuh rong rakaat ro apa. Tapi sing batalna kaya ngapa? Kowe ora paham. Sing batalna sembahyang kowe ana sing katon ana sing ora katon. Sing batalna sembahyang. Wujude sing batalna katon kaya wong orang-orang lakone ro ninggal takbiratul ihram, ninggal maca Fatihah. Fatihah niku rukun pegawane jas. Lah kowe pegawai mulane sembahyang, pegawai bangsa lisan, pegawai bangsa jasad. Ya, ana sing diucapna, ana sing ngolah ngaliyeng anggota. Ngolah ngaliyeng anggota pegawane rukuk beda karo sujud. Sujud beda karo waktu lagi sujud lungguh antara dua sujud arane lungguh if tiros. Lah kowe kaya ngapa ana syaratte begitu juga waktu sujud anggota itu kudu napak ning bumi tegese upama sajadah ya sajadah kudu menet sujud kok ngono ora sah dadi anggota ning sujud telapak tangan nempel. Ya, niki soalnya pegawai sebentinnya nyong mengulang ayat dan apa yang repot. Kita singgung maksudnya manajer salah. Wes. Lah pegawai yang fisik mau kayak maca Fatihah takbiratul ihram. Dene niate, kue pegawai yang ati mulai sembahyang anak pegawai sing katon anak sing ora. Singkaton kowe sing diucapna sebab wujude lisan ngolang alieng anggota kaya rokok iktidal lan sapi turute sujud niku kabeh pegawai fisik. Nah pegawai yang roh mau sing pertama waktu niat sing nomor loro kowe mau khusyuk cara ilmu syariat hudurul qalb. Sebab apa?
Gusti Allah ngendi aqimis sholati li dzikri. Aqimis sholat. Jejegno sapa sira ing dalam sholat. Jenengaken wong jenengaken jejeg aja meyek-meyek. Sebab ana sing ngukumi muni sunah. Apa sutara dadi rukun ana sing ngomong kaya. Yen deleng ayat niki wong sing lagi bangsa oleh kula panjenengan sembahyang sing jare Quran aqimis sholat jejegno sapa sira ing dalam sholat li dzikri amri oleh madhep cara nuwun bahasa eling eling pe wujude hudurul qalb praktike emute maring Allah pe pun sebab eling eling lisan pe mau ucapan yen eling meneng roh wujude hudurul qalb hadirnya hati. Kuwi sing yo meneh temu-temu bisa boleh? Coba nyong pantakon. Kowe wis pimpinan nyong ngomong kaya ge. Sering. Kapan sering nyong pantakon? Mau lagi sembahyang subuh madhep ping ning Allah pinggir. Kaya mutan apa bae? Oh, kula mboten lagi mirang mboten. Belajar ilmu torekot, kau koreksi ni ngawak jujur. Sehingga kula ya koyok ni, kau perlu jujur aja ngomong liat dok. Jadi yang wis kaya kue, wong nang torekot amalan sing wajib jadi ni anak amalan dikir jahar, karo dikir yang roh apa? Nah ni kira aja. Yang wis bisa dikir jahar, dikir kopi dia wis bisa. Kau sembahyang entek, akapang, ngomong madep. Wis nyong percaya niku. Sebab nyong lapor. Lah dadi nek perintah Quran kon nglakoni jujugna oleh sembahyang amri eling berarti jerone oleh macam jawabane Fatihah jerone. Jerone? Eling maring Allah. Ya bahasa sing gampang cara wong torek hudurul qalb hadirnya hati madhep. Madhepe maring Allah wujude kowe diucapna ismu zat jenenge Allah Allah karene wong lagi madhep ning Allah ya ana wong ndongklok tapi ning duit kerane madhepe maring duit dadi nek kula panjenengan ini wajah tunang doa iftitah ini wajah tu wajhiya madhep kula dateng panjenengan Gusti lilladzi fatara samawati singuasai isi ning langit wal ardi lan bumi niku kabeh madhep maring zate Allah sipate Allah sing nguasani alam dadi yen kaya kowe dinemen yen kula panjenengan maknane mau sing oleh ini wajah tu wajah iya arahe roh madhep anggere ora kaya kowe kudu wedi yo oh dadi nyong cilik nemen bagian dari penghuni kita yang dikuasai oleh Allah Rabbul Alamin pengherane sa'alam kabeh berarti kabeh diatur obahu sike waras sakite urip lan matine kowe kabeh diatur termasuk lempung nang kali sing sing urip nang Allah kecebong Allah lemut Allah apa bae sing awak gawene Allah wujud nikulah gawean makhluk. Lah kok dikuasai dening Allah. Lah yang kita berpikir ya Allah mesti hebat men ya. Lah saiki kruma ora katon tapi rasane gatel nyopot. Lah kok bae sing nguasani Allah. Lah yen nyong sampeyan gedene karo kruma bae diwapa. Siapa mane? Cara wong ngaji kok repot kudu anjuk monong kok. Niku makna dari ilahi anta maksudi sing disijak niku lho sing disijak apa baik kita kabeh ning Allah wong taat lho kudu maring Allah maring Allah mulane pengertian ing dalam oleh ngabad dalan teng mriki maksude niki omongan kula lagi nerangna contoh-contoh sing dimaksud jadda sahibuha fi suluki. Kowe iki contohnya sing tak omongna. Oh, dadi materi atawa mas
yakin jasad karo roh. Jasad macam apa bae sing dadi ilmu ning syariat ke dilakoni dening. Begitu juga puasa. Puasa ana puasa jasad, puasa ning roh. Oh niku ngoten. Haji ya kaya kowe. Yen haji syariat wis ana ketentuane, hukume mau wajib tapi ngomong istitoah. Lah anjo ke mana nglakoni ibadah haji, kowe roe kudu melu haji. Malah lebih dekat orang ibadah haji. Ya lebih dekat. Ya dalam pengertian mertamu, tapi yang wong sebayang lagi madep. Iya. Orang mau mertamu mawon yen wong haji niku apa bae dilakoni besok yen panjenengan mangkat haji. Kowe mesti diwacana talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik kan bahasa Arab. Sampe lagi nang madrasah ustaz ngabsen. Apa? Labbaik. Apa artinya? Ya hadir tanjung tok kau lah baik. Sampai diundang menine pemen. No, bicara wong Tegal ya. Tundang jawabane niku lah baik. Ya. Yen hadir saja ora lah baik, bahasane hudur. Kuwe kudu ngaji mulan. Jadi lah baik kuwe maknane ya. Cara gampangnya ngomong kula datang. Ayah niku lah baik. Lagi ya mengkodang haji ke ya kehadiran ke sana itu ketika jasadnya begitu membaca labbaik ruhnya wong ketemu si ngundang kira-kiranya empat tahun ya jadi wong wis nang ana berarti berjumpa dengan ya kaya kue wong ketemu Allah Allah dia yang berjumpa. Nah, begitu juga wong sembahyang sedang berjumpa nyong pantakon bahasa tauhid arane apa? Ma. Ya Allah Gusti kaya cintil nemen ya. Ngomong bolak-balik beli paham ba. Sing arane ma'rifat kuwi ketemu weru, weru kan barang sing dideleng ana. Lah saiki yang ben wis ngaji tarekat kudu paham. Jare ketemu kaya apa? Nyong takon jawabe brimen. Sifat ma'rifat ke bahasanya ketemu kenal ya lah yang kenal kaya apa orang kaya jadi ketemu iya sebab ketemu sifate kaya wongnya aku dulu tempok kaya contohnya bus ngono kuntut jadi siapa itu kaya meruntut kaya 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 sebab sing di maknane kowe iki siji suara sifate kan langkah suarane jembleng beng ketem tapi ambune sing ora karuan semang kedele sih ya lho ki wong nggih niku la wujud sing ditemoni bangsa barang namine ma'rifatus sifat ya bab ana loro ma'rifatul zat karo ma'rifatus sifat. Lah begitu juga ketika orang lambat jalan maring Allah kita kudu paham mulane sing dimaksud wa taba akhir sadi saiki kowe bab kaya kowe ya guru kudu ngerti jabaraken nyontokaken praktekaken wujude oleh wong kaya apa sih yen lambat jalan wis disepelekna nah, wis niku Gusti Allah nyepelekna repot wis gugune latar karo sing wadon beli karo Allah nyong nyong pantakon sampeyan sing gugu sing wadon apa gugu karo Allah ya Pak bodi iki ki nyong takon ora apa usah dile jujur tapi yen ora apa terus ya sano lagi mon ora apa geledak iso dile tekap ben ya, mulanya kudu bener-bener. Yen wis kaya niku wujude ngambai dalan manut wa taba irsyati syekhi. Sebab sing dimaksud manut, manute ngambai dalane er.
yang nggak badalan yang jasad sarek, wis bisa beda nak. Soalnya bukan anak wong ora paham. Akhirnya wong mau muncul bisikan dari luar. Akhirnya sampai tidak akan hilang. Quran mencatat perbuatan sing namanya Abu Lahab, tabat yada Abu Lahab wa tabat. Itu contoh untuk pegangan kita hidup mencari kebenaran. Itu nanti Allah bimbingannya ketemu ayah Kanjeng Nabi Musa pamane Kanjeng Syekh pemiki masyarakat wis kene ngomong gembira. Jadi nasi aja boy. Orang pun gak beri. Ampun, orang kayak kowe ya, memang aneh sih. Ya, kisah kan belajar torekat kepengen muda apa pengen kelep nyong. Ya jangan leh nongen nyong cerita. Sekarang kan pelalilan tele, nomani-mani kayak kowe, sange lo bongedan. Sekarang dengan orang munggah-munggah dari nasewot lah. Anaknya tadi ini ngomong, ya Niko, jadi Niko lupa dengan belajar toreko, Niko lah faktor singkutu wajib watabak irsyati. Sebab ini perlu kula pengertian mendalam. Yang berpanjangan dibayangkan tolong bisa waru kita memahami. Niki metune kadang-kadang patang tahun sepisan nang pendalaman to repot biasanya sing dudang mubal balik orang pendalaman pendalaman jerone men yo apa sing didalami mune sing ngomong sing ngulang sing yang tak pengen kena suara lagi sering pendalaman yo niku niki lah maksude koyo niku para pendalaman tutu wakil kalau permasalahannya apa pamer niku iya niku mulane pengertian arifum billah niki digaris bawahi apa iku sih makrifat apa sing ate maksud arif ya niku lah mila di dalam pengertian kala wau sing kula gambaraken manut sebab sing dipanuti niku wong sing ahli ruh. Ahli ruh dalam pengertian untuk makrifat kepada sehingga nek kula panjenengan wujude oleh ngertos ing dalam wujude maring Allah kowe asale kuncine men bisa niku panjenengan wis ngalate tapi alate sing panjenengan terima talqin sing mursyide kowe kadang-kadang ora delmoni sehingga monine lah sing kok bisa maca kitab kowe ki sing nganggit mursyid kita. Ayo niku. Nggo nuntun maksude nggo pegangan kita. Lah nggo mubal yang bisa terjemahin lah kudu dipahami menjero. Ya wis paham beli. Makna wa wong al ilmu nauaini ilmu kepada loro. Apa wujude makna fi kulli ing dalam saben-saben ayat niku maknane loro zahiratun wa batinah. Zahir lan batin. Artinya pengertian bahasa luhut terjemah sing nomor loro pengertian hakikat lan iki. Dadi kudu ngerti paham sing koyo niku. Yen ora paham ilmu neuro yang ilmu ninga. Mulane anger ya dipikir pemikiran. Kadang-kadang kita ya tadi ilmu-ilmu sing kula panjenengan miliki kadang-kadang ya durung dipahami standare. Nah pun sehingga yen wis oleh zikir wau bimbingane guru anak ya bimbingane guru anak wis ditalken wis. Nah mulane kula ngomong kan punya resiko atus kula walaupun dia gurunya dulu abanom tapi abanom sudah sedo niki sing kula berat. Ya niku mulane bokan ana wong nyontok guru napa mulane iki. Lah gurune wis mati, nggo bimbing sampean takone ning sapa lagi nang kita para.
Ketika orang yang menjadikan wakil beliau setelah mursyidnya wafat, lah itu untuk mewakili melanjutkan ilmu-ilmu yang diberikan oleh gurunya. Oh ya niku. Lah mulane punya tanggung jawab maring wong sing gemiyen maring talkene bukan anak ayah kowe. Ayo. Sebab nek ilmu niki kuwi mengkepalamani kula panjenengan beda-beda. Sing jenenge wakil talkin kuwi ilmune beda-beda. Oh ya niku. Ruhnya tingkatane. Oh ya niku. Dadi nek kula ngomong iya. Wong kula sering rapat zamannya wakil talkin sering rapat ya. Kumpulan semua wakil talkin. Wah. Oh iya. Waktu itu Abano masih hidup. Jadi ada pertemuan 6 bulan sekali kepada wakil talkin yang mengumpulkan apa? Niku ceritane ya koyo niku wae. Ya, oh ya wakil talkin juga kelasnya beda-beda niku. Lan pun wis koyo niku wae pun sebatang mriki, zikire wis dibimbing dening sing nalkin, tapi sing nalkin wis sedo penerusnya, tapi kudu ngalah. Orang yang diikuti itu wae. Rumusnya penjenengan sering ngerumuh. Nah kita pegang prosedur. Apa dalilnya? Wala tuti. Wala tuti man awfana qalbahu an zikrina. Kon aja manut wong sing oleh atine kelalen. Ki spesifik. Ya. Sebab dia ilmu hatinya. Ya. Kowe mau berpikir ayo mono durung kebuka. Lah ki nerang bab sing kaya kowe lah kepripe? Nah, mulane kudu dipraktekkan. Lah, primen to lilin kaya kowe sebab ana siji mubaligh ngomong wong mubaligh wong wis mati saiki. Lah niku kula dilapori camat. Bener niku. Tentu repot. Jamane kula taksi dinas. Camat lapor, kula dadi ketua yayasan perwakilan Kabupaten Tegal sing nunjuk apa? Mian kowe jamane kula niku sing pengurus yayasan sekecil apapun mesti seizin apa? Lah. Begitu oleh wong mau ngomong kanda pidato pembinaan. Nah, ngomongnya ngono. Angger wis talkin to repot ikhwan, ya ora angger sembayang aja makmum sing urung talkin. Ada ngomong kayak gue, berarti anak kiai tersinggung. Berarti yang orang oleh dimakmum wong sing wis to repot ya. Ayo. Sinten sing ngomong fulan arane anak. Oh. Nah, terus kula surate anak tertulis pisan. Kebenaran ketua bidang ilmu dan dakwah niku kaji rosikin tak perintah kon ngomong telingna. Ini pengurus ya bidang L wah ngamuk marah-marah niku dadi sing jenenge wong Tegal ya kaya kowe salah tapi dalina ngamuk padha pe wong picek karo wong picek ya angelis lah niku sing kaya niku wae sing dimaksud wala tutik man afal nafal bau andre krina. Niku ngeten. Wong sing wis ditalkin atine diisi nganggo ismudzat lan juga kalimat thayyibah yaitu kalimat nafi. Yen wis wujude niku ditalkin, niku lah wong sing oleh zikir atine nglakonane wis bisa sebab wis diijazahi, wis dibaiat. Nah, dudu urusan karo syariat go sembahyang. Yen urusan kaya kanggo ukuran nyong pantakon. Sing ngomong ngene aja makmum nyong pantakon. Wedang sembahyang kowe sing ngomong bolong ngomong jap pacamat dong takon. Nyong pantakon dadi alasane kowe wingi wis ditalkin toli sampean wis bisa. Takone pe kaya kowe. Ngucur sapa-sapa ngomong jare nyong wis kabeh. Wong sing wis ditalkin pe madhepe ning Allah sembahyang lah. Aja ustaz bisa jare sik kepri. Ora bisa kowe.
Dadi yen masalah syariat kok mau ora kudu sing wis ditalken sing diimami ora. Jangan dikira mereka ditatalken tidak bisa khusyuk, bisa. Mung pengertiane wong sing dimaksud khusyuk kuwi kula nate pirang setunggal kiai nerangna. Nggo bantu men bisa khusyuk maknane Fatihah. Awet takbiratullah maha agung lan nyopan takon. Kowe upamane belajar menterjemahkan bacaan Quran wis umur sawidak tole pragate kapan kaya niku ya khusyuk kemutan Allah bisa nemoni kemutan sisi dimaksud kemutan Allah maca Quran menterjemahkan Quran mandek ora bisa jawab. Dadi niku lah pengertian wong sing khusyuk ditinjau dari segi ilmu ilmu syariat khusyuk kuwi carane macam-macam. Nah, dadi yen dasare Quran niku wau nang Quran enten wujude wa hudurul qalb eling-eling Allah niku lak madhep. Niku gambarane kaya niku, mulane praktis. Mulane kula wau jelasaken mbok pili sampean tau krungu ana kiai kaya kowe ya sing khusyuk, ya khusyuk. Khusyuk ya mari Allah tole wis pintere kiai. Nyombe ya kaya kowe angel banget. Niku mulane praktis sing wis talken. Tapi durung talken kudu talken dhisik. Ya wis nyoba terus-terus kaya kaya Allah terus ya tapi ketemu Allah Allah tau ora bakal ketemu duit-duit lek ya. Wong sing ditalken mbek mutan nek gemblong. Amel banget. Wes niku mulane proses di ilmu niku tuh. Yen orang di ilmu niku bisa terjebak anak ayah ustaz nerangna sampai keliru sering niku pemerintah mati niku lah yen wis koyok niku wau dadi wujude oleh bisa ndadosaken pikirane yen bimbingane guru dituruti kowe menjadikan muhayyat pikirane kok muru nyala. Jadi orang nyala-nyala mesti dua unsur anak sing orang urut. Wis ngomong jujur bagian wong Yogyakarta belajar kaya sampean. Lah niki dadi nek kula wis nyong apa? Wong nyong lakon iki gawe sembayang angel nemen madhep liyane terus. Tapi begitu kula pun bolak-balik sampai sing orang mungkin apa ngerti kula baru teluk wis. Mbok sampean wis tau ndek wis tau ngaku aku kaya kowe beli sing sampe kaya bukan gurune guru apa nganggep gurune ora perlu nyong. Ya wis angel anggar nganggep mon gurune ora perlu iki ya wis angel. Niki sing tak lakone kula. Lah mulane kula kan sering nang pidato pengajian tak singgung pengalaman kula belajar tarekat. Sampai tiga kali kula berjalan sampai tiga kali apa memperingatkan tapi cara nemoni gue salah orang kun guyung-guyung tok geguyung ayo angel lah sampai nangar anak guru geguyung jadi sampai senang apa orang sama ketemu karo wong-wonge guyung mesem-mesem ning sampai senang boleh senang ya lu jangan kaya tapi mesengut jadi sampai sewot boleh sewot. Ya, kowe nang torekot ilmu hakikat sampai durung nyambung. Sing nganggone ut. Kowe wae samono bae dikuwas cewek. Primen guyu sing lucu apa nyong. Lah kowe ora nyenengna. Ya kowe sebab nyong nabrak-nabrak tapi delengna ning sing nap. Sing elengna kowe mana sing elengna dilawan. Jadi nek niku wau nang ilmu tarekat ibaratnya ilmu neng roh. Jadi orang kaya ilmu neng syariat. Nah, mulane nek kula panjenengan belajar ilmu tarekat itu harus dasari dulu ilmu jeroan. Nah, niku engko mau ayat cepat. Mulane wau kula ringkes. Jadi nek jeroane zikir wis dilakoni ya, menene wis terus berben. Coba, oh, berarti perkara loro kuncine.
siji wa taba'a irsyadi syaihi lorone wa amma kowe ora ora dilengkapi wis kowe mandok-mandek kepriben dadi nek mandok-mandok ki ngomong nyong salah leres leres iya sampe wis bisa lorot dilakoni nuwun sewu niki dengan nota bina catatan mboten muni guru mursyid njaluk dipuja-puja mboten sekali-kali tidak ada unsur itu dadine digenana wong ora paham-paham purkaya petok dadi ibarate kepleset aja nganti kelelep kelelep aja nganti mak kowe guru mana semono yen wis oleh kaya kowe kulum belajar ya belajar ana jamane Kanjeng Syekh muride ya utune ya tak dentrek namane ayo ana murid sing kaya kowe terus Kanjeng Syekh sebagai mursyidnya jawabe priben yo ta kenyo muji ning sampean pepen sudah terakhir murid diarani siapa Sonani Sesor kowe murid sing ora nur lah primen Kanjeng Syekh paling sesonane dadi ne ngerti ora nurut sing sapa murid sesonane maring santene ajudane sesonane ngomong sesonane niki wis ora tem kaya kowe jawabe ayo begitu tidak lama dheweke ngomong dalan sing dilanggar apa sing dilanggar apa ning sesonane Kanjeng Syekh tahu memberikan suatu petunjuk jawabe bebek gur ngaku Kanjeng Syekh ratu neng wan sesonane nolak mumpung ketok nolak ora percaya sidane apa? Mangkuk babi. Lah ki ilmu. Ki gonyong ilmu. Riwayat ki kitab petak. Kuwi asal usule nyong belajar kaya seneng kula belajar ilmu tarekat ceritane. Lah iki kitab petak sing tak riwayat sing tak cerita kena. Niku nang mitah sudur langkah. Tapi cukup terujukan lain. Sehingga ketika terjadi si Ahmad sonane koyo niku wau apa sebab rahasiane apa ya sebab nang rikune si sonane ora diterangna. Mung oleh nolak perintahe Kanjeng wis titik. Ya itu. Sangke ben wis ngono dadi wong tukang mangkuk babi. Ya. Kowe bahasane Kanjeng Syekh nolak ning Kanjeng Syekh sebab prinsip. Pokok kalau sudah berani tidak percaya omongan yang guru, ini sudah terjebak, bukan lingkaran yang diampuni. Tapi Kanjeng Syekh ora tega. Pekeling sing koyo niku maksude apa? Maksude monggo ngelingna sebab geger wis. Sampai ana wali pangkate wali malah mampu. Babi. Lah sampai nang arsa ana wis wali mangku babi sampai ditu wali mangku apa ya? Wis menang perane ana wali ngesut diketok sikile ya gara-gara wani karo guru. Niku dadi niku wau sing kula kadang-kadang seneng. Oh iya. Dadi nek kula panjenengan maknane niki pengriki kula perlu tak jembarakan penjelasane. Wa taba'a irsyadi syekhi. Orang jaluk wajib oleh kula panjenengan memahami bahasa sing keliru. Wah, betule oleh wong engko. Niki jebule niku salah. Bisa tambah lelepek niku. Lah sing dadi guru niku wau kula balene materine Syekh Ahmad Sonani, Syekh Sonani wau. Niku wau wis kandheken kok mampu bobi, tapi Kanjeng Syekh ya sing samono muga-muga ya Allah taala nulungi. Lah niku. Mboten dangu mampu babine
sing akhire muride berarti sing diwulang dening sesor. Kengeling nang isin mana-mana. Ya ta iya ya, pun sampai niki kaya niki saniki wangsul teng Kanjeng Sunan pangapunten. Jaluk pangapura ngesut-ngesut masih kelet dua pun macam-macam. Ya wis baru Syekh Abdul Qadir bau. Ya wis muka-muka tak ampura. Diampuri. Mau tendangmu ceritanya ringkese akhirnya tobat. Ngampurane Kanjeng Syekh diterima dening Allah, akhirnya dia tobat ada pekeling. Termasuk bojone saya. Sebab kula nate pireng. Ya Allah Gusti muga-muga diampura. Kula ceritane dijak rombongan dening abah silaturahmi mari Jakarta keluarga. Sak mobil. Lah kowe putrane ana sing ngomong ceritanya ngerasane waktu kowe sianyar karo umi saiki sing nom. Lah kowe ketika ceritong wah wis enten sing bareng sing ora usah tak andakna. Tapi ngomongnya ngoten, lah apa ya mbok kaya nyong biasa kowe. Anake. Ulane kulo Gusti, ki kadang-kadang orang ngaji ilmu kayake kadang-kadang sing ngomong aja anake. Iku jadi yang kaya kue yang memikir kalau kadang-kadang ilmu oh iya apa maning ya apa wong sing jenenge Nabi Nuh kan ampe ora nurut kur kaya kowe sebab itu inayah dari Allah la tang beriki wa taba akhir syahdi syahdi niku ruwe bukan orang biasa. Wah, wow, ngejasa di pada kayak aja Nabi ya kayak kita Rasul itu seperti itu. Ya, jadi Rasul pada kita ing dalam fis. Yang beda ruhnya. Jadi coronang ibaratnya syair kue Kanjeng Nabi diwabar nak kayak nyong karo panjangan kue kayak menungsa kayak watu. Yen watu kita sakter pergane pirang nyong tapak. Juta anggar inten satrep ya anggar bisnul rupiah anggar lagi Kanjeng Nabi berarti inten ayo itu basyar manusia tipe tutu menungsa roe beda ibaratnya menungsa pada bayi wonge wong pada watun tapi sing jejen makomat tingkatane menungsa mau jeroan. Kaya kowe. Lha iki kudu mati anggere ora mati yang ngomongnya saya nak. Mbok padha koyo wong wis genah ke wong. Kebodohan muncul sehingga merusak daripada akidah. Lha niku. Dadi nek kula panjenengan wujute mau nang ilmu tarekat sing pun sebat Sultanul Aulida. Niku langgrembug masalah roh pun sebab ilmu batin kudu dipahami wong sing belajar tareka. Ngu akhire anggar ora dielmoni repot susah ya bisa kesliru ya kowe. Ngu jamur monine sate wet. Sampai ngomong kaya wis tau. Mangan dhisik. Ana sate jamur beli. Wis tau mangan? Lha ke padha bae sate nek tapi siji jamur siji. Wedhu sejen. Kuwi gambarane kaya niku lah. Maksud kula pirang-pirang gambaran niku nggo mahamna. Dadi nek kula panjenengan mau sing pan dituruti diikuti wong sing arif. Arifun billah. Kowe golek guru sing arifun billah niku. Lah termasuk membicarakan pengertian jadda. Tutu syariat tetap sing oleh kula panjenengan manut. Ruhnya yang paling utama. Angger kowe wis kesasar repot. Ya kowe.
Mulanya didasari pengertian, yen ora didasari pengertian kok kepleset eman-eman. Ya, engko dadi sebab oleh wong mau contone pirang-pirang. Ya, hatta ngene apa meneh wong awam. Murid di Hasan Basri, kuwi Abu Ammar, kuwi ribuan murid di santri. Ya, santrian Abu Ammar kuwi. Santrine ribuan, muridnya bisa mabur kabeh lah gurune. Niku sing kaya niku mungkin ya. Karo masing sak monten niku wau memang Gusti Allah menghendaki. Sing arane Kanjeng Syekh ora bisa mabur bae. Angger lunga metu kuwi mesti orang napak kiye. Saman maca beli sih nang kitab Jawahirul Maani. Kanjeng Syekh niku setiap hari perjalanan itu tidak nempel lemah. Jadi akan mana orang nempel lemah, si orang nempel lemah setan. Kanjeng Syekh ilmu ni tu ilmu yang setan. Ayah, jadi orang nempel Kanjeng Syekh saking oleh ruhnya itu di bidang masalah kehidupan sudah berbeda seperti kita. Ya, mulanya anak siji santri ni si hikmat nganti widapan tahun. Ya, ngeladeni Kanjeng Syekh. Bengine weruh, esuke weruh, perjalanane weruh. Kowe critane sadina-dina ngladeni, ngladeni. Nang mriku cerita santrine. Kanjeng Syekh bengi ora tau turu. Wudu isya nanti subuh. Kaya niku. Lah ngger wirid zikir niku wis pol. Lah aliya maning. Lah kowe ngger wis antara samenit romen telung menit celok cilik anggar wis celok cilik weru-weru ora katon kowe jare muride sing khidmat gladeni saben dina maring Kanjeng Syekh lah yen wis kaya kowe sampe bisa beli kaya kowe nyoba takon entu teh sih bisa kabur beli lho. Jadi kehidupan kita itu yang namanya roh beda. Jasadik niku wis oleh metu soko fisik. Kecara kula nate ana siji wong. Wong Brebes tapi Brebes kota. Dheweke niku melu guru maring Pak Kargo Slawi. Pak Kargo kuwe daleme Slawi. Lah niku elmune ilmu kejawen kebatinan. Lah sijine jebule gurune mono. Lah kowe ana lelakon amal-amalan mau istilahe wong sing istilah ngene gelap sewu ana maneh ninggal misah saka sukmaning raga. Kowe anggere bisa njok mono wis pol jare wong kowe. Iki ya kelingan ke wong Brebes wong pasar Batang. Pensiunan tentara. Lah niku buku kejawene niku enten. Lah niku talken terus akhirnya bukune wekra kula pun boten badhe lampahi niki, Bu. Niku amaliae kowe bisa mau ya sirna sirnaning raga. Ayo kowe. Dadi ragane karo karo roe bisa. Ayo kowe. Lah kowe siji ne cerita dadine mo. Kuwi anjuk mono. Pan bali kangel maning roe. Duh, jasa dina ngendi ya. Ya kan sekali kepripe. Kanjeng Syekh ora. Oh. Mulane ana wong kecek kula ngerti-ngerti kaya ngene ya jare wong sing ngrakone ya ora apa-apa. Lah sing cerita dadi sirnane raga ya tinggal mung rasa tegese roe lha niku bisa ngopan mari ngendi roe goleki wong bisa oh ya kowe mulane roh bisa mancing wedusan apa sindinge nyong tau tau niku mireng akan anak ustad dia ngijazahi istilahnya bisa memindahkan roh ya ya pak bu kowe ilmune ilmu apa yang beli paham ya. Lha niku jadi rupi saya mari setan yang raga
ya mau Kanjeng Syekh ini duduk kue masuk wilayah hakikat. Jadi kapan wilayah hakikat niku rohnya yang aktif. Mulane sejen, mulane yang Kanjeng Syekh mau nang siji riwayat kitab Anakib Jawahirul Maani, perjalanan beliau sehari-hari itu tadi boten ngambak bumi. Nah, sing kaya niku wau rohnya. Lah niki yen panjenengan wis kaya niku kula gambaran. Roh panjenengan itu seperti itu bisa-bisa. Tapi ngilang najasate ora bisa jasate ese. Ketika kudurul qalb, lah kepanjenengan roh tok sing mana? Amin. Pan maring Allah ya tawaju. Jebule roh ora yen ngendi? Kesasar. Jare pan maring Allah, mbok yo ketemu nek duwe terus. Wis kepri. Kesing cerita pirang-pirang niku lagi murodi nyontoni Kanjeng Syekh bukan weruh maca tawak rungo Kanjeng Syekh roe wis makom niku. Lah sampeyan bisa tapi roe ucul urung. Sampeyan ora ucul sampeyan kok kedanan duit kira-kira pripun? Nyok men takon sing roe ucul kedanan duit ora balik-balik siapa? Bisa ucul-ucul ki wong roe. Niku, jadi niku mulanya kita itu tadi yang disebut ma'rifat. Ma'rifat itu istilah lolos sub maning raga web cara kejawen. Lolos web ucul, sirna web pisah. Ayo web sub makero jasad web jasad. Lulo lolos tegese ucul soko jasade wadang cara manuk metu sing kurung kurungan. Panu kan beli baru balik yang kurungan barang pan manjing lah wangen nutup ya ngelo. Tapi kan jangan saya tahu lah. Iku. Jadi niku lah gambaran. Niku yuk niku. Lah niku wong sing minimal menguasai ilmu ruh untuk menjadi panutan. Mulanya ngati-hati. Ya, bukan anak wong sing kadang-kadang pan melu torepot. Oh, ngingin torepot sing adalah apa? Guru ini siapa? Gue sampai ngeling nak aja gampang. Kudu wong sing ahli. Oh iya niku. Niku lah ilmu ne koyo niku. Dadi yen kulo panjenengan maknani dawuh sing nang ilmu nang torepot kowe kudu diberikan penjelasan ne wong awam. Yen kudu diterjemahkan tok ya angel. Coba yen kulo panjenengan kulo ngomong mekto dijelasna ne wong awam iya. Sekitar kepane wong sing orang arti manut wataba air sadi saya. Kau mikir wong anak yang guru mursyid kau ngomong pada bawa. Orang ngaji sih. Akhirnya kaya kue muncul kebodohan yang roh. Niku lah dia ngomong enak. Niku sing kalau maksud kaya niku. Mulane yen wis enten ilmune lan iku mulane hukumnya tidak boleh orang tinggal ngaji ilmu ning tarekat niku dikhawatirkan nah bisa tersesat ngambat dalane kowe kaya kowe wong padha becek nonton wong becek ya wis lah ning jong yen jamane kula cilik ana wong arane gembrek ya siji pada wong njaluk ya la siji ne maning arane kraleh niku mlaku tapi siji niku nyekelet teken siji ne ya tekel anggar mlaku bledok-tok ngono tapi kayaknya mebat mabek maksude ngarep lan akaike dadi mlakune aman gembret ya Allah ya wis siji arane gembret la niku mlaku wong loro arahe beda barang mlaku ngarep nyabet dok siapa nih kak ada bu siapa yang deh pada penggetak getak kau pecah kau ya musuh yang gelap aku udah mati kan subra karo gembrat lagi tuh koran perang kamu pedang pedang tekan dicokel tangannya kencang teman kau mau pecah tapi rosan man eh bapak mana bapak kau pada baik beli beruang wis aja
ribut. Sapa sing gembrek? Oh, bocah edan ta sing gebleg. Tapi depe edan karo gebleg jarine kok adik. Sing pecak sijine morine edan, siji dijawab gebleg kok ente. Ana wong pecak rudu dhewek sebab tekan go ngambat dalan-dalane ngene tekan. Ayo niku. Lah mulai nek wis lah niku gambaran-gambaran wong kaya niku. Lah sing akhire ya kowe mikir ana maning wong pecak bayange dituntun dening putune. Ya ngene lebet dituntun ucul. Laki lu nyok plaksak. Do wis misuwer ngomong kok kene putune. Eh pernah-pernah temen ya. Niku, jadi wong pecek angin pecek yang mata wis ribut kaya subur aku apa mending tapi pecek yang hati payah. Pinteng yang hati repot. Pecek yang mata taman dengan orang tetap kan. Maksudnya pulang ngomong kaya buat. Sana jangan buat perkara sih kaya orang yang nang nang tapi mending lah wong. Di pada mana kesasar anak si wong melak karo si pecek pakai si melak. Melak bener beli sih. Niku mulane tak iki dimaknani dimurodi sing bener-bener wong sing ahli wal aku an saykin sahihun ma'dhunun wal arifun billah ayo dimaknani arifun billah kuwi wong sing kaya niku wau rohnya jadi ibaratnya kalau panjenengan gambaran wong sing esih kaya kita niku lah ibaratnya wong picek roe. Sehingga kadang-kadang yang tekan-tekannya duduk wong tekannya kuayu ya bisa sabut-sabutan karena wong picek sangat nah, niku niki makna daripada jadda fisiologi wa taba'a irsyadi syadi kita dipahami tenang apa kutu manut sampai mereka kutu diyakinkan di dalam hati dasare yakin kowe kudu ilmiah wes nomor loro wa ma fi zikri rabbi himae gede keinginane lha kok bisa pinter supaya pinter roe awas hanya kok fungsine dari mursyid itu istilah ngendangi anggere wis pinter roe kula panjenengan kok guru faktore kowe miki ngendang langgar wis ngendangi wis pinter kowe kula gambarake nunggang pit ya nyong saiki ora tau weruh wong genau pit ya weruh-weruh pit gerak-gerak dhewe nyong yen lagi cilik digenoni nunggang pit wis pite pit lanang dhuwur ya iso mlampor kowe ngono ya Allah ana sing nyekelik sing nyekelik wong ya genaunan barang wis niku wis bisa disotna bener beli sih sebab wani ngesotna sing genone wong wis bisa lah niku sing nang arep beli weru digenah wong genone pit weru beli sih disotna oh nek beli sing tambah kenceng nemen ayo baru kok nabrak tulak rubuh jebule sing genone ato wae cari nyong aja kaya kue kayak gambarannya kaya kue jadi yang nabrak nang bangsa ruk niku paham selalu dikawal orang kaya wong menawani beda 16 orang mung bedanya orang dicekali lah kue isyarae ngelingen nah kue penjenengan kudu wis paham ayo kudu paham. Nah, kalau kelingan contoh Kanjeng Sem yen kaya kowe. Ayo kemutan boten. Cara ibarat wong kenal pit, belajar ilmu to repot Kanjeng Sem kula gambaraken cerita nonton kenal op. Coba Kanjeng Sem primen. Dimitna ora padha. Iya, dadi Kanjeng Sem kuwi dadi makom syariat, makom torek. Ketika makom torekot roe kowe berpikir jerone nganggo akal kadang-kadang esi deng dengo
jerone ya. Jadi sampai-sampai dia itu difitnah, beliau itu mengatakan di dalam hatinya, ayah yang nang Baghdad kayak kita repot tak musuhi ya percuma lah, nyong sabar suka pindah ngalai. Kecara wong sabar mungguwe wong wong awam ben apik. Nah begitu keputusan kudu pindah sing Baghdad, nang tengah perjalanan perbatasan pintu Baghdad, kue gurune nemoni dan yang ente Abdul Qadir enggak saya pandi alasan jawab ini orang bisa aja balik pak. Memang Gusti Allah mujab gawe kon kaya kue kaya Kanjeng Nabi jadi Rasul, kue gawe Abulah pangane dhewe sing mitnah sing wah semacam Abulah kue wong sugi pengaruh gede kue sing dadi musuh Kanjeng Nabi. Nganti nang Quran dimuat riwayat kehidupan sing wong Kristen melu tar niku. Jadi hubungan rohani ikatane niku wau maring murid niki lah kita peti waos panjenengan. Samono ora tega walaupun kaya ya kecuali yen wong wis ora taubat lah. Lah ke sama jenengan iki dadi nek kaya niku ya wong pangapura sih. Ana taubat. Nah, taubat salah hakul adami. Dudu hak taubate sebab ninggal maksiat karo perintah Allah. Lah niki unsure unsur hakullah. Lagi dosanya salahnya karo Allah. Tapi yang dosa unsurnya karo hakul adami sing kudu dijaluki pangapura dudu Allah. Sapa? Ya apa kaya sumpah. Kowe kudu bisa beda kena. Yang salah unsure hakul adami hake maring anak putu Adam pe urusane putu anak putu aja dipimpin bae anak sing ana aja yen ora kaya pe mung sampean silap wis gambarane genai sing aja nani yen isin kon sujud tobat ngambung sikil beli gelem isin ya wis ketutup mangku babi terus wis panjang. Jadi ini tak jawabannya bukan orang yang mau menungsa. Lepas jadi ini balik jaluk pangapura, ikhlas jaluk pangapura ini. Akhirnya waduh ini apa kegawa melu? Lakin, kaya gue. Dan ini singkulo catet. Nang hati, oh begitu sama, nungkus oleh kaya ini kubay. Ibaratnya maunan wanita dibawi barang gelem tobat ngapur niku mursyid kaya niku atepe mulane mau karena hubungannya hakul adami lah niki sangat prinsip untuk makom kita di dalam belajar ilmu. Ulama sering ngomong nyong lah apa-apa nih bisa nih kayak ngomong ini dan itu ilmu ketularan apa guru keloberan guru mani guru ne guru nganti tekan keloberan saking Kanjeng Nabi diwaca kitab ini sing kula omongaken niku dasare ilmu tentu marah wong kepengin selamat ngintile maring torepot kowe mau sebab antara mursyid karo mursyid itu ada ikatan bundelan sing pun sebat wau ikatan atawa bundelan innal arwaha yashki ba'duha ba'da siji yaitu apa jaroti tak suroti nisbati nang torekot itu min al arwahil masyayi ila ruhil hayi ruhil hayi nganti tekan guru nganti tekan guru kang sing urip maksudnya roh-roh sing wis mati hingga usule kula panjenengan wau sing waune mu ibarate kula maune talke jamane Kanjeng Syekh. Lah saiki yen Kanjeng Syekh wis itu runtut sing mursyid sing urip. Oh iya.
lan iku wa minal arwahil masyayihi sing wis mati. Lah terus ila ruhil hayy syekhil hayy ila hadratin nabi. Lah kita dikecepretan sing Kanjeng Nabi miskatin nubuwat kecepretan cahaya imane saka Kanjeng Nabi maring guru-guru sing mati maring sing sewure. Mulanya berlaku masyayih hanya mursyid sampai ila akhir dar. Mulanya niku nek wong asih dibimbing yen wis kaya niku wau mau nang makomat. Sapa wong sing murid dadi sebab keloberan lan niki yen panjenengan wis mati umpama. Ana wong talken mursyid wis mati. Ya pertinggalake orang arti ora apa. Kali primen kowe wong. Lah niki tekune wong mau bisa makomat keluberan wong mau sing mati bisa tapi dengan catatan sebab mursyid sing laka. Nomor loro tingkae kaya oleh gurune sing mati mau niku bisa melu. Nggo bisa keluberan. Dadi yen ana wong mursyid wis mati golek sing urip laka memang bisa terjadi juga bisa. Tapi cara dalam ilmu mesti anak ya bu tempatnya nang New York nang di orang mati. Mulane kaya mau ana wong ahli spiritual goleti tekan marang apa nang sebab mursyidnya sudah meninggal. Ya kula nate cerita. Wong Amerika ahli spiritual tuan bukati marang kamu apa wis sepe mboten saged bicara. Niku tak waktu niku kula nakseni. Nakseni sayae abah sampai mboten saged sanjang. Dalam pengerti wujud bahasa di rumah kena wong liang pun. Sampai terakhir beliau didatangi oleh orang guru torepot juga dari Amerika. Lah niku ceritane mertamu begitu sowan pada bait awajue. Ditawajui. Lah kalau dia sudah mencari, lah niki dia riwayate berterima kasih Allah memberikan pertolongan bisa berjumpa dengan seorang yang mursyid saya cari. Lah ceritane niku golek apa? Nang mursyid piyambak niku seda. Dadi nggo wasilah. Ya Allah. Mulane wau rumit anggere wong ora ngaji kiye. Akhire kowe iki bijak kejebak. Nah, niku antara lain pengertiannya wong ing dalam oleh mata ba'ir syadi syekhi wa amma filigropi ngomuncul artinya nguruh muhayat mingkol bihi bidikri jadi yang jerone orang nguruh mau balik apa? Manute mari guru karo himae lah. Wis. Niki temut-temut kula wangsuli pengertian iki. Jadi yang kok bisa digaris bawah, oh ya, niki kulo ngelakoni kebenaran niki perjalanan kulo belajar toreko, oh ya, mau nih yang sering tak langkah, yo nolak taora, muka yo kau bekol nama, mau orang nanti dipecat kau mampu babi ya, oh ya, niku, jadi mau kau mau apa itu guyu, tapi hari ngeling nang guyu. Mulane bahasanya apa niku kula yang matur nuwun bisa tak tangkep jebule guyu kowe geguyu nek awakane nyo ya nyong pantakon ana wong upamane sampean nglakone tapi ini perbuatane sampean wonge guyu-guyu ngerti perbuatan sampean kira-kira primen bahasane kok hubungane roh berarti wong mau wis ana iya. Wis kaya kowe lah gambarane gampange. Insyaallah mugi-mugi dengan bab masalah wonten ing dalam wataba irsyadi sumakola niki tambah kebuka. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.